Mo. Kayak yo nyapa to kowe iki mau teko kene iki. Masalah delok entar. Isone mlebu ning kene, mlebu ning gudang iku. Karikakan tingkah kowe iku delok ape dolanan HP apa piye? Kowe delokan kuwi enek HP kowe. Arek jan kuwi listrik tok ya mung ning ngono ki mo. Kowe awakmu ku setrum ku apok kowe lho. Kuwi dolanan HP kae. HP-ne morup. Arek jan boy. HP-ne sopo kuwi? Delokan tolah-tolah ning kono. Iku listrik mo. Kowe ku setrum kowe ning kono. Kowe iki kari tuan. Kira HP-ne rek eman-eman iki dolanan komo iki. Ajur pecah iki kok. Momo, wis ayo. Kowe iki nyapa to ning kono kuwi deloken ta? Kuwi listrik tok kuwi. Kowe iki kare tambeng. Wedi ku nek kowe iki kuwes setrum ngono lah. Wis jan, iki mak yo ngono, walaupun keadaane genting yo tetep nyuteng jan beh, gak duwe iman tenan. Alah lomo wis peduli amat. Sing penting oleh gambare komo yo mo yo. Perkara komo ngejur ku ya lomo wis babal lomo. Sing penting oleh gambar. Ya wis mo. Wis greget suwi-suwi kowe iki yo. Wis lanjutkan.